modele kan ngene iki. Tanah ini modele apa ya? Model kayak tanah peceran ini. Ini mungkin butuh parit juga gitu, butuh parit. Terus panggahnya pupuk gimana nih butuh. Dan tanah ini normal. Dolomit, opo, parit saya. Krik. Wes pokoke mulai kerja nyawang ijon-ijon siram-siram California. Wah, panggon iki mau tak gawe istirahat, maksudnya mulai kerja mulai nyambut gawe ku nyawang ijon-ijon karo ngudut mapus ngerasane apa ya, napas iki lek sik kena narik iki karo didut cek napas iki didut. Enak napasnya alhamdulillah. Tapi pemanis alhamdulillah ya kan sadu kowe. Wis mulai aku bangun buriki, tak bangun pokoknya tak toto rapi, mati sulami. Pokoknya binampreh apa ya urip ki enak penghijauane ya aku pengen ki. Ngopi, gitaran, karaoke bebas baik. Kayak ini gara aku juga start mulai apa ya ngedrop tahu sutra ning daerah Durenan. Google Map pokoknya wis tepat lokasi Google Map. Wis tepat sasaran pokoknya sama ndak nyasar. Tahu sutra ya aku sarap ngerjani tahu sutra. Titik utama daerah Ngadisoko ya wis mau ngaku iki Sitok Del Ngadisoko. Yuk kita dilarisi soalnya murah meriah, enak, gurih. Dia mesti awakmu mesti seneng lek pangane tahu. Gizi nih oke tok timbangane awakmu mangan ndut kaya aku. Jangan tenan kowe. Aja mangan ndut, mangan tahu wis iso tak jupone. Tahu sutra iki anu pokoke iki khas Blitar, jupuk kok Blitar kono. Diusung ning galek ya. Ki stitike pokoke ning kene tak Sherlock jelali. Sherlockane wis bener wae. Google Map temu wae, ndak usah nyasar. Ning kene ngopi. Ya tuku tahu mesti tak sediane kopi pokoke, tak tukok-tukokne pokoke. Ora kerugen. Tuku tahu serasa mereka kerugian. Pengen mangan blimbing, mangan blimbing. Pengen mangan kates sik godhong itu.
Ya wes, mulai aku harus cek napas, apakah ada napas di dalam perut